wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu hudah amma ba'd. Sampun para sepuh bin sepuh ingkang sampun hudah kinabekten kusipun panjenenganipun Bapak Munijan, Bapak Samiti, Bapak Adimin minangka sekubet lan sedaya kasepuhan kang boten saged kula sebat asmakanipun kanthi piniji rumebar sedaya jamaah ruwahan ingkang minulya rahimakumullah. Kepareng wonten dalem menika kula dipun dawuhi matur dening sedaya keluarga Sahibul Bait Bapak Adimin saha Bapak Sambuti. Pasipun cekap Pak Sambuti napa Pak Munijan mboten napa-napa sakniki gandeng sing ngersakake tuan rumah jebulane Pak Sambuti nggih. Sing keluarga mungkin ndak kurang pripun. Lajengan kemawon wonten dalu menika kita sampun ngancik dalu Syakban tawi ruwah malam pinten Pak Bu nggih? Malam 11 nggih. Terus kita mbok bilih dipun paringi mugi-mugi dipun paringi umur panjang menika Ramadan kantun pinten? Kantun pripun? 11 29 kantun pinten namanya? Nah, rangan mboten ngantos 3 minggu melih lho kita sampun badhe mlebet ulang Ramadan. Ibu-ibu itu saya kagungan utang pinten Bu? Sik disuwuni pirsa mboten namung ibu-ibu. Bapak-bapak niku tanggung jawab jenengan. Iki cara basane Arab qabiltu nikahaha niku. Kula tampi nikah lan kawinipun. Nah nika garwane jenengan niku dados tanggung jawab jenengan dunya akhirat. Sik biyen kecile dadi tanggung jawab wong tuane utawi maros kowe kita sedaya bapak-bapak niku. Ket ijab kabul niku tanggung jawab awake dhewe. Nah, ibu-ibu nggih rada ayem niki. Tegesipun napa kewajiban salat, kewajiban poso niku tanggung jawab bapak niku. Ibu-ibu bojone ora salat, bapakne melu dosa. Ora poso, bapakne melu dosa. Nek ora gelem ngelingke. Nek gak dilingke ora gelem poso ya mboten apa gitu. Nah, mila monggo niki tesih enten wekdal pinten kok? 12 dinten niki monggo ingkang kagungan utang siam biasanipun sing utang ibu-ibu nggih. Nek bapak-bapak mboten diutang nggih. Bukan. Oh, enten napa? Monggo iki namung ngutaken mbok pilih enten sedang disambung. Salajengipun magaitan kalian Syakban niku kita sampun mlebet malam utawi dalu ingkang kaping 11 niku antosipun kita meh mlebet dalu kaping gangsal 11 ingkang kawastanan nisfu Syakban. Nisfu Syakban napa Bu? Nisfu setengah Syakban iki ya ruwah nggih. Tanggal setengah ruwah. Binjang malam Selasa lagi insyaallah. Niku malam apa to? Malam apa to 15 Syakban niku? Niku malam Gusti Allah paring pangapunten dhateng sedaya makhluk Bu Pak. Ini menawi ngendikaken malam niku nisfu Syakban ki yekti Gusti Allah paring pangapura dhateng ningali dhateng sedaya makhluk salajeng saperlu paring pangapunten. Jenengan kula niku malam nisfu Syakban niku dipun janjikaken pangapura dening Gusti Allah. Kejaba, enten kejabane inggih menika tiyang ingkang illal musyrikin. Kejaba wong sik musyrik. Nyakotakake Gusti Allah. Ya nyembah apa ngaten nggih sing bangsa dudu Gusti Allah niku. Lan musahimin, tiyang ingkang ora akur pepadon kalih tunggale lho, mah wong tuane ya ana lho, wong tua ora akur enten lho. Riko akeh riko. Nek iki mboten enten iki.
Enten lho. Enten melih kalih tangga umum lan. Lah niku monggo benjang malam pur kalih bojone enten mboten? Oh enten. Gitu. Nah niku benjang malam Selasa Legi niku nek tesih mboten akur. Nek tesih mboten akur mboten bakal diapura Gusti Allah niku. Ini monggo tesih tigang dalu gitu. Malam Setu, malam Minggu, malam Senin gitu. Niku monggo jenengan toto atine doakur. Lang-lang bapak-bapak ibu-ibu niku bojone kok ora akur gitu. Maneman nggih. Meh mosok bedidik kok nek ra akur gitu. Niku rugi. Salajeng keranten menika ki napa pun meh siang nggih namung nderek ngotaken awak kula pribadi piyambak kaliyan menawi saged dipun petik manfaatipun. Poso niku rukun Islam sing kaping pinten Bu, Pak? Patso moji nggih, papat poso 5 kaji berarti nomor sekawan. Nomor kalih napa rukun Islam niku? Salat gitu. Salate nggih dipun dadosi nek syahadat insyaallah pun ate maos paling boten diarep ijab kabul. Nek salat niku lho Pak nggih. Bu, monggo lah niku dipun gandosi salatipun. Salat niku gampil kok. Kula iki nate diceritani Pak, ana lho sing tak salat ra gelem. Alasane apa? Nganu ra hafal. Karo budak imah kon apalake ra hafal kan SD kesian siji misalipun nggih. Sakniki SD Wijirejo niku. Padahal salat niku to Pak Bu, muni angel ning hafal niku sejane jenengan sedanten saged. Mangsuwun pirsa Pak Sam niku. Salat sing kudu hafal iku mung setunggal takbir jenengan kula kinten pun apa sedanten Allahu Akbar. Nomor kalih Fatihah anggere sregep melu tahlilan, sregep melu genduren mesti hafal Fatihah. Estu niku nomor 3 napa at-tahiyat. At-tahiyat niku mawon enten sing andake ora usah kudu hafal kok at-tahiyat niku. Nomor gangsal napa? Ten ngene at-tahiyat enten syahadat. Sholawat ya pun apal gitu. Salam insyaallah jenengan pun apal sedanten. Usoli rasa hafal ora apa-apa. Surat-suratan rasa hafal ora apa-apa. Tul kurhu mesti apal nek kerep melu tahlilan. Gitu. Rukuk meneng wae, sujud meneng wae, jenggelek meneng wae. Niku pun dadi kok salat niku penak banget gitu. Terus kalau kita ngecek salat iki paling suwe napa? Salat ngasar gitu. Nyisa niku ora genep 3 menit lho. Apa meneh nek ra muni gitu. Nek ra apal lho niku. Meng Fatihah tok langsung rukuk, sujud gitu. Sujud ra muni. Ngerti salam niku ora genep 3 menit niku. Gitu. Mangping 3 salat mek 15 menit. Sedina niku padahal 24 jam. Wah niku penak banget salat niku Gusti Allah niku moho apian kok nek gawe kula. Dinipun monggo niku sing alasane mboten apal mangsuhan Pak Sam, mangsuhan Pak Punijan niku. Salat sing kudu apal ki apa to? Ya ming 4 niku. Wau napa takbir, Fatihah, wis. Ora apa atahiyat paling nek dipleter kalih Pak Sam Pak Punijan namung atahiyat tok niku. Misale dereng apa? Surate keri, sujud saisane, rukuk saisane. Tamu-tamu nek kersa jamaah gitu. Wah niku wis bodhon nek niku. Kepeksa ora apa wonten jengkelat-jengkelit. Ngerti-ngerti rampung beres pun diitung sah salate, sempurna salate. Niku tiyang ingkang purun salat. Nek ra salat iki janjane ngopo to? Kula tak matur terakhir niki pun meh 7 menit salat niku nek wong sing ra gelem salat niku benjang nek ten akhir hayat niku ngendikanipun Kanjeng Nabi bakal nemu 3 perkawis pas ajeng nazak niku setunggal matine ina. Mbok pripun ina ora ngerti gitu. Kewirangan le mati. Mbok ra kono mrene niku mboten usah dibayangke. Nomor kali matine niku kemelien. Ora kok tek kurang pangan. Bawane mulih. Kali putune undang-undang le sate ngene niku. Tuwa sate. Sate perapatan ngarep gereja. Ora terdoya, tuweke nggo ning becirah terderas gitu. Piye, Mbah? Tongseng, wah misalipun ngeten. Ditawani napa mawon ra kolbu. Ning rasane mulih banget. Ingkang ngendika ngelak sangat niku nggih
sami. Pino ngelih melak niku benjang ajeng nazar. Lang mangke kalajeng ten kuburan niku sing paling ngeri niku enten ula jenis Sujaul Akra. Niku ula gedhe niku ten napa kuburan. Nah niku mboten kok mek nyelenget gitu. Mboten kok mek ngentup niku gedhe banget gitu. Gedhe sanget. Niku gubet nganti balung-balunge sik wong mboten anu do lepas danten. Mula ana cerita kuburan, kok mbiyen koyo mujur ngalor kok saiki mujur ngitan kok mah mlumpuk niku mbok menawi gitu. Niku werni-werni. Nah, monggo kita kula mboten medeni wong kula dhewe wedi gitu. Kula gedhe enten menika mangke siunge wah medeni kok men. Niku bleseke awake dhewe ten bumi bar bleseke diuthik meneh gitu. Di sak gebukan niku sak gebukan petik mboten napa niku bleseke awake dhewe ning bumi jero pirang meter ngeten. Wis mlebu dhisik diuthik meneh gitu kaya cah cilik dolanan niku diuthik munggo utuh remuk kene meneh bleseke meneh. Niku tekan kapan ya tekan kiamat. Tergantung sik dininggale salat napa maghrib ketok isya misale ya antarane maghrib ketok isya di napa disiksa gitu. Nah mbok menawi nikon mugi-mugi saged manfaat jenengan boten mugi saged dipun petik inti saenipun dan bisa mulai monggo benjang malam Selasa legi kita ginakaken kanthi sae-saenipun kita pikantuk pangapunten Gusti Allah dan ugi enten sing kesepen benjang malam Selasa legi niku sakbaniku malam perbaikan takdir ingkang takdiri miskin saged iyun sugih sing takdiri cilaka saged iyun bejo sing takdiri ora sukses dadi sukses sing takdiri wong elek dadi wong apik niku nek disuwun sami mahruman matrudan sakian niku dados sami dan marzukan dan sapiteripun niku benjang malam Selasa ki tindak ten masjid tindak musala niku inti donganipun perbaikan takdir setahun ingkang badhe dateng Gusti Allah pun nakdir awake cilaka bejo sugih kiri ning saben taunipun pikantuk kesempatan perbaikan takdir Pak nggih benjang malam Esuk Saban dirawuhi ten papan-papan ingkang sampun biasa donga dipun ginakaken donga. Cekap semanten wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.